Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng pepanggihan malih wonten pembicaraan basa Jawi. Para siswa sakmenika monggo sami sinau babagan teks eksposisi. Kompetensi dasar ingkang badhe dipun ayahi inggih menika memahami isi teks eksposisi tentang adat tradisi Mantung, utawi mangertosi isi teks eksposisi babagan adat tradisi Mantung. Para siswa, ancas piwucalan wacan eksposisi inggih menika peserta didik mampu mengidentifikasi struktur, kaidah, dan isi teks eksposisi tentang adat Jawa, yaitu Mantung. Para siswa ingkang kula tresnani, menapa ingkang dipun wastani teks eksposisi utawi wacan eksposisi? Wacan eksposisi yaiku wacan kang medharake sawijining bab dhateng pamaos. Bab menika umpaminipun babagan ngelmu macapat. Lajeng wonten wacan menika dipun medharaken apa iku macapat, apa wae jenise lan liya-liyane. Umpamane kados mekaten. Lajeng para siswa menawi panjenengan sedaya badhe mangertosi wacan teks eksposisi menika kedah mangertosi tetengeripun rumiyin. Tetengeré wacan teks eksposisi menika wonten sekawan. Setunggal ilmiah. Ilmiah menika dados data ingkang dipun medharaken menika saged dipun padosi bukti ingkang nyengkuyung dhateng data menika. Lajeng nomor kalih inggih menika fakta. Umpaminipun kados srengenge metu saking wetan, menika fakta. Dados ingkang dipun medharaken menika arupi fakta. Katen. Lajeng kaping 3 inggih menika ide utawi gagasan. Saking teks eksposisi menika mestinipun wonten ide. Ide menapa ingkang badhe dipun jlentrehake, dipun wedharaken supados para pamaos saged mangertosi menapa isinipun. Lajeng ingkang pungkasan inggih menika intelektual. Wonten salebetipun wacan teks eksposisi menika inggih temanipun babagan intelektual. Pengetahuan lan ngelmu ingkang dipun wedharaken salebetipun teks eksposisi. Dados kula lan panjenengan kedah dados tiyang ingkang cerdas, wawasan ingkang luas, jembar, sehingga saged mangertosi menapa ingkang dipun andharaken wonten ing teks eksposisi menika. Katen. Dumateng para siswa ingkang maos wacan
teks eksposisi kedah anggatosaken patang perkara. Ananging patang perkara menika kala wau dipun singkat utawi dipun ringkes dados tembung analisis. Analisis menika kados pundi menawi maos wajan teks eksposisi inggih menika kaping setunggal kepriwe sawijine pakaryan. Kepriwe sawijine pakaryan menika dumadi umpaminipun kepriwe jajanan lanting kuwi kedaden iso dadi lanting kuwi kepriwe. Lajeng wonten kaping 3 inggih menika babagan perkara lanting mau saka ngendi tahape. Paminipun saking budin utawi bohong dipun parut, lajeng dipun adang, lajeng dipun ulet, dipun blender. Nah, kuwi wis kalebu nomor sekawan. Tahap-tahape mau, tahap-tahape gawe lanting ngoten menika baru diadang, diulet, diblender, lajeng ingkang pungkasan inggih menika dibundel dados angka 8. Menika ingkang dipun wastani proses analisis. Proses analisis menika sampun ngantos panjenengan tilar menawi panjenengan maos teks eksposisi mekaten. Nah, dugi slide 7. Para siswa tarik semangat nggih. Wonten slide 7 menika wonten babagan jinis teks eksposisi utawi karangane wajan teks eksposisi. Wajan teks eksposisi menika kaperang dados 7. Menapa kemawon? Monggo dipun gatosaken wonten ing slide lajengipun. Monggo. Nomor setunggal ini menika wajan eksposisi definisi. Wajan eksposisi definisi yaiku teks kang surasane ngenani pangerten sawijining perkara, sawijining bab, ide utawi gagasan. Umpaminipun menapa ingkang dipun wastani mocopat megatro, lajeng dipun jlentrehake gatroh menika umpaminipun megat menika pedhot, roh menika roh utawi nyawa. Dados mocopat megatroh menika mocopat ingkang medharaken tiyang sewu sakaratul menika salah satunggaling tuladha saking wajan eksposisi definisi katen. Nomor kali ini menika wajan eksposisi pertentangan. Wonten slide menika wonten tuladha tiyang ingkang setunggal ini menika lari cepat nggih, mlayu banter. Lajeng sangandhapipun inggih menika wonten tuladha gambar inggih menika jalan cepat utawi mlaku cepat nggih. Menika kalipun tuladha olahraga nggih. Lajeng menapa gegayutanipun utawi sambunge karo wajan eksposisi pertentangan. Wajan eksposisi pertentangan yaiku teks kang surasane pertentang antara sawijining objek siji lan objek sanise. Menawi dipun tingali, menawi dipun pirsani para siswa, wonten samparanipun utawi sikilipun
mliginipun wonten telabakan menawi mlaku cepat utawi jalan cepat menika kedah nempel sedaya telabakanipun wonten ing siti utawi lemah, boten angsal kangkat, boten angsal kejunjung, kedah nempel terus. Lajeng nomor kali enom ingkang inggil menika nun sewu, ingkang inggil menika mlayu banter, mlayu cepet. Menawi dipun tingali wonten samparanipun mliginipun wonten telapakan menika angsal dipun angkat, malah kudu angkat. Nggih, menawi dipun tingali kekalipun sami-sami ngangge samparan. Sami-sami olahraga ingkang ngangge samparan. Ananging wonten pertentangan, wonten pambeda. Mliginipun wonten telapakan. Menika tuladhanipun teks utawi wacan eksposisi pertentangan. Tiga, tulodo wacan eksposisi menika wacan eksposisi analisis. Wacan eksposisi analisis yaiku proses goleki kenging menapa kedaden sawijining prastawa utawi barang lajeng diurutaken. Umpaminipun sakmenika wonten wabah corona. Menika kenging menapa kok saged kedadosan wabah corona, pagebluk corona? Saking pundi asalipun? Lajeng menapa ingkang nyebabaken para sedulur-sedulur kula lan panjenengan wonten ingkang gerah, lajeng wonten ingkang tilar donya? Menika tuladhanipun wacan eksposisi analisis. Nomor sekawan ing menika wacan teks eksposisi ilustrasi. Wacan teks eksposisi ilustrasi yaiku teks kang migunakake panggambaran sederhana utawi wujud konkret saka sawijining ide. Ilustrasi sawijining bab kang duweni sifat padha. Kadosta menawi dipun pirsani utawi dipun tingali wonten gambar menika wonten ilustrasi gajah ingkang dipun damel saking asta nggih. Menika gambaraken gajah. Menika namung tulodo ingkang sederhana. Ingkang tulodo sanesipun menawi panjenengan mirsani berita pawarta utawi pawarta menika wonten ilustrasi utawi panggambaran sederhana. Beginipun wonten kasus kacilakan. Menika padatanipun utawi biasane dipun damel digawe kadosta film-film kartun animasi tabrakan. Menika kangge nggampilaken para panyelidik kangge mangertosi sebab musabab kacilakan menika kok saged kedadosan mekaten. Jadi, para siswa tasih semangat ampun ngantuk. Menawi ngantuk damel unjukan utawi nyanding camilan kangge keras irus supados boten ngantuk. Nggih, wonten salajengipun nomor gangsal saking jinise wacan teks eksposisi. Inggih menika wacan eksposisi proses.
ingkang dipun wastani wacan eksposisi proses yaiku teks kang nuduhake tata cara gawe sawijining bab. Wonten gambar menika njlentrehake proses batik nggih. Wiwit sketsa dumugi dipun batik kalian malam, lajeng dipun warnani. Umpaminipun kados makaten tulodo wacan eksposisi proses. Teks eksposisi ingkang salajengipun inggih menika wacan eksposisi pawarta. Wacan eksposisi pawarta yaiku teks kang menehi informasi saka sawijining prastana. Kathah nggih menawi kula lan panjenengan ingkang nyepeng HP menika wonten headline news ingkang tansah sliweran nggih wonten layar HP nipun kula lan panjenengan. Menika tuladhanipun wacan eksposisi pawarta. Lajengipun ingkang pungkasan inggih menika wacan eksposisi bandingan. Nah, para siswa mliginipun siswa S3 mestinipun sampun paham nggih, sampun mangertos sinten menika ingkang kapajang wonten slide menika. Nggih. Menapa ingkang saged dipun mangertosi saking foto-foto kare ganteng-ganteng menika. Gayutanipun kalian wacan eksposisi bandingan yaiku teks kang surasane njlentrehake ide ing ukara baku kanthi metode bandingan. Menawi dipun pirsani wonten foto kalih menika wonten Roger Danuarta menika pralambang ganteng tahun 90-an. Lajeng sandhapipun wonten artis Korea menika Sehun menika ganteng tahun 2020-an. Kok bandingan kok saged dipun kangge tulodo wacan eksposisi bandingan inggih kekalihipun menika sami-sami tiyang jaler, sami-sami ganteng, ananging wonten bentenipun. Inggih menika Roger Danuarta menika saking Indonesia, lajeng Sehun menika saking Korea. Tentunipun wonten tetengere utawi ciri-ciri ingkang dados pambeda wonten foto Roger Danuarta lan fotonipun Sehun menika. Nggih, saged dipun mangertosi nggih para siswa menika peranganipun saking pinten-pinten wacan eksposisi. Ugi kula lan panjenengan taksih semangat lajeng menawi para siswa badhe damel wacan eksposisi menika kedahipun kados pundi kudu kepriwe sajerone teks ingkang badhe dipun damel dados wacan eksposisi kudu duwe siji njlentrehake panemu, dadi jelasna penemu ide, lajeng fakta kanthi data-data fakta nggih, fakta-fakta ingkang dados panyengkuyung kangge ngrangke panemu mau.
Lajeng wonten analisis lan sintesisi nalika ngonceki datane. Terus data utawi panemu mau dionceki, dipreteli kanthi fakta-fakta ingkang Mas lan Mbak menika temtoaken kangge njlentrehake panemu mau. Ingkang wungkasan inggih menika goleki sumber saka pengalaman, pengamatan lan saka sikap keyakinan. Dados menapa ingkang dipun serat wonten wacan eksposisi menika panjenengan padosi saking ide-ide pengalaman para ahli-ahli lan pengamatan para ahli, panemune para ahli. Mekaten patang perkara ingkang dipun menapa kudu diduweni wonten proses gawe damel wacan eksposisi. Katen lajeng wonten slide 16 ampun lemes kudu tansah semangat nyos nggih. Wonten slide 16 wonten patokan wacan eksposisi, patokan utawi uger-ugere pagere ben ora owah saking pedomane wacan eksposisi. Nek boten dipun damel uger-uger utawi patokan, mangke wacan eksposisi menika dados wah lajeng boten wacan eksposisi malih. Menapa kemawon patoke wacan eksposisi? Ingkang kaping setunggal, eksposisi mung ngupaya utawa njlentrehake sawijining bab. Lajeng isine ora duwe karep ngundang reaksi, dayani sikap utawi ngrubah sikap lan panemune pamaos. Isine namung awe informasi, awe panjlentrehan utawi penjelasan sawijining bab. Kaping 3 informatif lan meyakinake. Informatif nggih dados apa iki lanting saking Budin lan salajengipun. Basane basa pawarta, ora subjektif lan ngandhut emosi. Basane netral. Lajeng nomor 5 menika fakta dianggo kanggo bahan konkretisasi dudu pembuktian. Dados ben menapa ide ingkang dipun serat wonten wacan eksposisi menika konkret nggih, jelas, ilmiah. Lajeng ingkang pungkasan wacan jembarna utawi ngembarake nambah gawe wawasane kula lan panjenengan luas, pamawas lan pangertene pawongan marang objek kang dirembuk nggih. Dados tambah jembar wawasane. Mboten menika patokan-patokan saking wacan eksposisi. Salajengipun kala wau wonten patokan-patokan wacan eksposisi. Menawi panjenengan badhe damel meh gawe, kepiye carane gawe wacan eksposisi, Pak? Wonten urut-urutane nyerat wacan eksposisi. Nomor setunggal inggih menika tema. Dipun temtokaken nggih menawi temane menika babagan olahraga menapa adat Jawa mliginipun kados mantu, sunatan, utawi lamaran lan salajengipun. Lajeng ancas. Ancas utawi tujuane nulis wacan eksposisi menika kula sampun dipun andharaken wonten patokan
wacan eksposisi kangge menehi informasi. Dados menawi mantu menika tujuane jelasake utawa njlentrehake kados pundi adat istiadat Jawi arupi mantu kala wau. Lajeng nomor 3 menika wonten fakta. Kala wau sampun dipun udharaken wonten patokan menika dados fakta. Data-data namung kangge konkretisasi supados wacan menika ilmiah. Menawi fakta data sampun cekap jenengan kedah damel cengkorongan ide pokok saben sak paragraf kesanipun utawi karepe ben teks ingkang dipun damel teks sing digawe urut saged dipun waos kanthi cetha welo bisa diwaca jelas, kohesi ngoten. Lajeng ingkang pungkasan ngembarake ide pokok ingkang sampun dipun serat menika dipun jlentrehake setunggal setunggal. Menawi sedaya urut-urutan menika dipun ayahi panjenengan sampun saged damel wacan eksposisi. Mekaten wiwicalan teks ekspo utawi wacan eksposisi wonten pepanggihan sakmenika.